Isuk ngopi ambek rokokan, hawane adem cocok tenan, renek bedenge rodok tenang, pendak teko gur golek utangan. Piye lho? Dino-dino pendak moro lek gak rokok ya utang. Leh. Sopo sing ra sumpek muni? Bos. Aku krungu lho. Beh. Bedes Mas kok kene lewat ndi bocah mau. Lah terus lek kowe krungu ya nyapa? Ya ora ngono, Bos. Masa ngene aku ngene sik usaha ya an. Kok. Usaha apa? Ya usaha nggawe video iki lho, Bos. Masya sing delok sik titik sapa ngerti? Sik iso sukses koyo liyane. Iya toh? Yo, amin. Tapi yo mbok aja ngono to, Bos. Bos mosok sampai tinggi parian koyo ngono iki. Beh, jan nemen lho iki. Jan jere tenan lho, Bos. Wis bendino koyo ngono masalahe. Iya, sok lek sukses lho tak bales kowe. Apa sih mau kene nang aku lho sok tak bales. Ya terus kapan ngono iki? Ya sok lek wis sukses kok. Iya. Tak dumane muga sukses. Nah, ngono lho. Wis to. Aja nesu-nesu ngono kuwi. Mak dhewe le kecilik bareng, Bos. Lair ya bareng dhewe iki. Beh, ngene kok ya mung diparian lho sampean. Ancen tenan lho kaya ngono. Bendino lho. Rokok utang. Ya sumpek kancane. Lah kowe peneh ndi? Adus aku, nyapa? Rokok isih no. Piye to? Kok mesti to? Tak gelem pipo lho rokokan. Mosok koncane kon rokok pipo iki lho, beh. Oman kuwi. Lho, ndur gelas lho. Nah, ngono lho, Bos. Wis to sok tak ijoli. Oke? Beh, karek loro iki. Mesti to. Men. Rokokmu garek loro iki, tak kabeh ya. Piye maksudmu ngono iki? Suan ya, Men. Hoi. Nyapa mau kabeh iki? Sesuk tak ijoli, Bos, Surya rong util. Oke? Kok mesti to? Kita ngono wae. Beh. Men, apa? Burungmu lho. Mau terbang? Udah gandul lho. Ya wis, suwun aku ya.